Derek kula niki, ya Allah. Kula takon, umur piro, Kang? 70 sih. Ini rencang-rencange kadang tilar pun. Ono hang urip tapi lempot kabeh pun. Rencang kula tasik kali, Pak Ustadz, hang maki urip, apa iku lempot kabeh wis mlaku tuntun-tuntunan wis iki. Mangan iwak pitik, moso iwak pitike mlebu, untune katut metu. Ya untuk pasangan kabeh kalau jadi kok. Dadi mangane kudu bubur, engko lembulung nggih. Kadang lembulung plastiknya katut mlebu plastiknya yang kroso. Kaya yang ngono plastiknya katut mlebu plastiknya nggih. Lembulung iku, Pak. Mana yang abadi di dunia? Ndak ada yang abadi gitu nggih. Semuanya numpang lewat saja. Gitu. Bu, kalau hari ini Anda orang yang susah dan sedih, Anda jangan kecil hati. Bisa saja nanti setahun yang akan datang Anda orang yang sukses dan berhasil. Muter mau. Kalau sekarang Anda orang yang sukses dan berhasil, jangan terlalu bangga dan sombong. Bisa saja setahun kemudian Anda orang yang jatuh. Gitu nggih? Di dunia ini tidak ada kesenangan yang abadi. Di dunia ini tidak ada kesusahan yang abadi. Semua hanya numpang lewat, semua hanya sementara. Asli kesenangan yang abadi hanya satu, jika Anda masuk di surganya Allah Subhanahu wa taala. Dan asli kesedihan ketika Anda masuk di nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Selama di dunia ini tidak ada kesenangan yang abadi, tidak ada kesusahan yang abadi. Jika hari ini Anda susah, jangan kecil hati, terus mendekat kepada Allah. Nggih betul? Jika Anda orang yang sukses hari ini, jangan terlalu bangga dan sombong. Bisa saja Anda nanti setahun yang akan datang orang yang jatuh. Orang yang paling sedih hari ini orang yang paling sedih adalah Jenderal Sambo. Padahal tahun kemarin dia orang yang paling sukses dan orang yang paling bahagia, nggih mboten? Tapi hari ini tinggal menunggu detik-detik keputusan dari pengadilan. Apakah keputusan hukuman mati? Apakah keputusan seumur hidup? Apakah keputusan 30 tahun? Padha ngenake itu. Yereng gitu lho. Sekarang hari ini dia orang yang paling sedih. Padahal tahun kemarin orang yang paling top, polisinya polisi. Ojo Kapolsek dulu, Kapolres pun ditelepon Pak Sambo itu langsung moro. Mana kamu ya? Hari berangkat siap, langsung berangkat dulu. Kapolda langsung siap. Kamu ya, siap, siap. Ternyata sekarang dia orang yang paling sedih. Hing ngono wong nang donya ki susah sak lawase hing ngono, hing ngono wong seneng sak lawase ngono, seneng sak lawase mung siji, kapan wis nang swarga. Muga-muga ahli swarga kabeh nggih mboten. Sedih dan gembira takkan selamanya, semua kan sirna, ganti dan berubah, tidak peduli siapapun dia. Yang menangis dan yang tertawa, yang bersedih dan yang gembira, selalu mewarnai hidup manusia. Baik dia miskin ataupun kaya. Oh merah mas dulu. Dia sama urip teng donya niki. Oke. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor siji terus Syekh Syihabuddin kengken sering-sering nekani masjid. Mula takmir sudah mengadakan kegiatan yang luar biasa ini, monggo saged istiqomah nggih Bu nggih. Ngeramekaken masjid. Riko buru teko tek langsung niat iktikaf, ganjaran tok. Lungguh iktikaf. Ya Allah, kula niat iktikaf kan masjid pun ganjaran tok. Hing maca istighfar, hing maca selawat, lungguh tok diganjar nang masjid itu. Ya nggih. Madhep kiblat lungguh meneng ben iku diganjar. Paran maning maca istighfar, maca selawat. Kula kaget niki, lah kok berubah jero iki nggih. Sabene kok supek perasaan kula nggih. Teng mriki enten temboke sing nggih. Oh nggih, teng mriku enten temboke nggih. Nggih kok katon jembar hang dirubah niki. Noleh nganan kaya hing dirubah boleh wis apik lah niki anune kan. Noleh ngiwa kaya hing kita ngono ditutup bengen nggih. Alhamdulillah ini katon jembar dan semua bisa menikmati suasana lebih jembar gitu. Para bapak, para ibu, para sederek lan takmir terus minta dukungan panjenengan agar rehab ini cepat selesai sehingga nanti Ramadan bisa dinikmati bareng-bareng nggih mboten? Pun. Jadi istiqomah nekani masjid terutama bisa salat berjamaah dan masjid. Para bapak, para sederek, salat niku ndika kudu yakin. Pokok rika salat mesti diterima kali Gusti. Dipastikan saja pun. Niki kula ngomong ngeten iki bukan tanpa dasar. Dasar kula hadis qudsi. Ana innadzonni abdi. Saya, kata Allah, terserah prasangka hamba saya. Kalau sampean berprasangka diterima salate, mesti diterima. Hang penting syarat rukune wis dipenuhi. Awake suci teko hadas gede hadas cilik, pakaiane suci, nutupi aurat, sudah tahu ini waktu sholat, madhep kiblat, kok wis awake suci, pakaiane suci, tempat sujudi suci, madhep kiblat, tahu kalau ini sudah waktunya sholat, pun dipenuhi kabeh, ndika kudu yakin sholat ndika mesti diterima ambi Gusti Allah. Ana mubalek pidato ngeten, kula nggih kurang sependapat. Teng pidatone kurang sependapat. Sembayang mage eling kantor, sembayang eling pasar, sembayang eling sawah kebunan. Ya kapan sembayang itu hing khusuk, kapan sing khusuk hing diterima ambi Gusti Allah sembayang ira kau. Jare ngrungokaken besok leren ben maris makin diterima karyang wis sembayang. Iku ndiarai langgar sepi ngoten. Diarai masjid cumpleng ngoten. Nggih bener? Aja muni ngoten. Umpama niki umpama kok waktu sholat riko magi eling kantor, kok waktu sholat magi eling kebunan, kok waktu sholat magi eling pasar, kok waktu sholat magi eling dagang nandika, kok waktu sholat magi eling pepean riko, riko kudu yakin innallaha ghafurur rahim. Sesungguhnya Allah dat yang maha pengampun dan Allah dat yang maha penyayang. Nggih betul? Di sepuro dosan riko, di sepuro salah riko ambil pangeran. Riko eling kono-kono di sepuro. Ono solusi, solusine ono. Biar tambah yakin pasti diterima jamaah. Boleh jamaah itu enak, enaknya ngeten. Jamaah kan padha ambil kaya-kaya dene wong numpak bis lah. Kaya dene riko rombongan numpak bis nang Wali Songo jamaah iku. Masyhur riko hing rodalan nang Wali Songo. Pokoke supire eruh, kan padha-padha gaduh gitu. Kan padha-padha gaduh gitu nggih. Riko turu ben nang wis ya. Nang bis turu ben wis ya, ngoroko riko wis. Hing rodalan Wali Songo ndi-ndi dalane pokok supire terus padha-padha gaduke. Supire gaduk riko ya gaduh. Iku enake jamaah ta apa niku. Dadi masyhur kowe khusuk, salah siji ana kang khusuk diterima kabeh. Ya ngoten lho. Solusine ngoten nggih. Sebenarnya yakin diterima jamaah ben wis ngoten. Kula jare Ustaz Kupar pokoke anu gaduk-gaduk ya. Ana salah siji kang khusuk gaduk kabeh nggih wis. Kira nggih. Kadang-kadang supirnya memang mboten semret dan Wali Songo, tapi penumpangnya ana kang eruh, ya gaduk gitu. Jare supir iso ning ngeru lah kula semerep Pak supir, pun kula semerep, mau gaduk kiri mau ngiri, kalau nganan, semerep kula kan. Iku gaduk Wali Songo. Boleh ana salah siji penumpang eruh dalan ya ngoten iki. Yakin diterima. Jadi kula kalian dika niki kudu lebih banyak husnudon, menyangka baik kepada Allah. Ojo pati suudon. Paling ini diterima, paling bah riko bisa nekani masjid, balah top. Munggo nek disoting kene ngambil HP gitu. Munggo nek kene disoting, riko jamaah subuh nang masjid iki, munggo disoting perang riko ambil setan iki. Arep tangi subuh ku perang ambil setan. Saya yang ngene disoting setan gitu. Riko turu masjid muni qiraah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Riko melek ono qiraah. Dek subuh jere Pak Iku par jamaah subuh ganjarane gede. Wis melek nang ndure kasur make kunjur nang kasur. Jare setan langsung disebelum mripat riko. Turu maning, turu maning, turu maning. Bantal diwalik. Bantal diwalik. Kesirep maning keneng sebul sit. Iku munggone keneng disoting. Beuh. Pertarungan yang luar biasa. Setan ngarep-ngarep aja jamaah subuh turu maning. Suwi-suwi marek qiraat sholawat. Assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin ya Rasulullah mirip nang radio tuh. Sri Tanjung Rogo Jati. Ya Allah. Riko wis kesirep tangi maning goro-goro sholat. Ya Allah, sampai sholawat iki mari iki sholawat iki adzan. Jare Pak Iku ganjarane gedhe. Tangi benes, tangi plek. Setan masih berusaha. Hiro melakukan jeding nguyuh bene. Itu bisa. Iku maning turu maning, magi berusaha ngalang-alangi Riko untuk tidak datang ke masjid ini. Riko mlaku nang jeding. Nguyuh bene. Marang turu maning. Ternyata marek nguyuh hing turu maning. Langsung wuduk. Setan cilik ati. Duh, wuduk. Nang masjid kene langsung azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bang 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 bang. Mosok kalah hampir remaja masjid. Masuk wis tuwek ngene ta mun. Kula ngeten iki nyukani semangat hang nom-nom iki. Adzan niku hang enak. Tuwek adzan watuk tok. Allahu Akbar. Hang wadon tangi Kang wedhuse sapa kecepit kan. Gus, ngoten ngono. Jare wedhus kecepit lah. Adzan subuh enak. Nggih mboten? Sangadan tuwek, imame tuwek. Wis gitu ku lalian imam. Mbah, riko umur 75, aja ngimami wis terawih kae. Riko iki khusus ndonga wae. Lek isun milu mondasi langgar lek wong kudu ngimami gitu gua. Hubungane paran mondasi ngimami. Mun milu mondasi lek. Ndi kowe lalian, Mbah, marek suntik saraf wis gitu. Ngotot ngimami. Ya marek suntik saraf. Anu wis iki ilingan wis tahun sore kok lalian iki malah suntik saraf wis ilingan. Ngimami terawih, luput temenan gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu samad. Oh, cari yang buri, oh percaya, oh percaya. Anglar remaja mburi, subhanallah. Diomongi percaya lari temenan no. Arek suratnya pindah, pindah nglalian. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidu ma abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidu ma abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidu ma abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidu ma hingga gaduk munyer-munyer aku. Jare angguri nang di terminal iki, terminal iki nang Jai. Gaduk-gaduk ya. Sop paling ngarep dhewek ngilingaken lakum dinukum waliyadin, imame salah perumpamaan wis tuwek lakum dinukum waladhdallin. Ngamin maning mburi kok. Amin terawih tawur pungkasane. Terawih tawur. Wis imame enom, suarane enak, Qur'ane tajwide tepak, makhraje tepak, nggih mboten? Aqimis sholata liduluki syamsi ila ghasaqil laili wa Qur'anal fajr. Inna Qur'anal fajri kana mashhuda. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira. Wa qul jaa al-haqq wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Allahu akbar, Allahu akbar. Teng Mekah Madinah ngoten niku. Nggih mboten? Lah niku hang nom-nom tampil, adane hang nom tampil hang enak nggih. Dulur ingkang kula hormati, ingkang kula cintai, aniki. Begitu riko berangkat nang masjid, setan tambah bangkel itu. Nggih mboten? Duh, iki tambah kuat iman Islami wong iki wis angel kudo-kudoane berangkat nang masjid. Mula sanjange Syekh Syihabuddin Ibnu Hajar Al-Asqalani, benteng saking gangguan setan sering-sering teko nang Mas. Nomor kali. Yang kesuwen tak gitu lho, mboten nggih. Nomor kali, benteng nomor kali, terus Syekh Syihabuddin benteng nomor kali demen maca Quran. Terus almarhum almaghfurlah Ki Haji Ahmad Siddiq Jember paling boten mengawali aktivitas mau kerja tiap hari, marek subuh arep mlaku megawe jam 7 iku paling tidak awalilah minimal baca Quran 8 ayat. Paling boten. Ngeten. Malaikat paling mulia dan disegani oleh seluruh malaikat. Semua malaikat hormat kepada malaikat ini. Malaikat Jibril. Kenapa Jibril paling dihormati? Karena Jibril ditugaskan membawa wahyu kalih Gusti Allah, termasuk kitab suci Al-Quran. Pun. Nabi paling mulia di antara seluruh para nabi adalah Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa Nabi Muhammad paling mulia? Karena Nabi Muhammad yang menerima kitab suci Al-Quran. Mekah, Madinah, di seluruh dunia tempat paling istimewa, tempat suci, ranking satu Mekah, kedua Madinah, ketiga Masjidil Aqsa. Pak, Mekah Madinah paling istimewa di antara seluruh dunia ini. Kenapa Mekah Madinah paling istimewa? Karena Mekah dan Madinah tempat yang pernah ditempati turunnya kitab suci Al-Quran. Maka Al-Quran, surat-surat yang turun di Mekah disebut, dikatakan surat Makiyah. Yang turun di Madinah Madaniyah. Pak, Bu, kapan kang nate haji, kang nate umroh, sampean takon. Mekah Madinah mboten enten napa-napa. Gersang. Gunung-gunung watu gundul yang ana wit-witan belas. Air mengalir juga tidak ada, Pak. Tapi sak dunyo paling rame dikunjungi menungso Mekah dan Madinah. Kulo 3 bulan kemarin, kulo September umroh. Betul tiang 150 September. Dugi tanggal, kulo berangkat tanggal 7, tanggal 26 saya datang. Kemudian Oktober kulo ngisi muludan. Oktober pas Maulid Nabi. Maulid Nabi selesai, November tanggal 10 kulo berangkat malih umroh, betul tiang Denpasar 120 orang. Jadi 3 bulan kulo ping pindho berangkat ke Mekah Madinah. Dulur, ya Allah, kulo dugi September nih kok. Setiap hari kalau 1 juta orang saja ada di Mekah Madinah. Setiap hari. Dugi maling kulo November nih. Lebih banyak. Jadi Mekah Madinah niku tanpa promosi apa-apa, nolak-nolak teng tiang. Indonesia niki, Pak, Bu, kepingin dikunjungi turis dari mancanegara, promosinya miliaran. Gandrung Banyuwangi digowo nang Australia, Janger Bali digowo nang Jepang, dipameraken teng riko agar banyak wisatawan yang datang ke Indonesia. Ternyata setiap tahun wisatawan yang datang ke Indonesia maksimal setahun itu maksimal paling kathah setiap tahun 2,5 juta orang. Setiap tahun Mekah Madinah tiap dino niku tiyang 1 juta, 1 juta, 1 juta. Wong dodol nopo mon payu. Hing kadek promosi ana ta samroh Mekah dibeto teng Banyuwangi dipromosikaken nggih. Utawa gambus Madinah dibeto teng Daluk, promosi iki gambus toko Madinah. Kita tidak pernah mendengar nggih mboten? Tanpa promosi apa-apa, tapi yang datang ke sana jutaan orang. Kenapa? Karena tempat dua itu, Mekah Madinah, pernah ditempati turunnya kitab suci Al-Quran. Munggo Quran mudun nang Daluk. Ya. Istimewa tempat itu. Krana yang mudun nang kene, Baluk bisa istimewa, kudune ana kuliner cenil ambi landun ambi lupis. Tanggal berapa? Pasar rakyat tanggal berapa? 17 ya. Ansor Banser siap dodolan cenil lupis ambi landun. Tanggal 17, tanggal 17 Januari kan. Februari nggih. Kapan ono kesempatan kula arep dugi niliki cenil ambi lanun. Nggih mboten? Luar biasa nih nggih. Nah, mula kapan kepingin anak riko menjadi anak yang istimewa, soleh solihah, di dada anak kita harus ada kitab suci Al-Quran. Saat durunge anak riko bisa paran-paran, Kudu bisa maca kitab suci Al-Qur'an. Malaikat paling mulia karena membawa Quran wahyu, malaikat Jibril. Nabi paling mulia menerima Al-Quran, Nabi Muhammad SAW. Tempat istimewa, tempatnya aja ikut istimewa gara-gara pernah ditempati turunnya kitab suci Al-Quran. Pak, Bu, kapan nabi-nabi bengen mulia khusus untuk nabinya? Nabi Sulaiman gak ada akik, kabeh bisa tunduk, jin tunduk, kewan tunduk, tapi khusus Nabi Sulaiman. Rakyatnya tidak bisa istimewa kados Nabi Sulaiman. Nabi Musa nggak ada tongkat, khusus Nabi Musa mawon. Umatnya tidak bisa istimewa kados Nabi Musa. Tapi Quran, Nabi Muhammad mulia gara-gara Quran. Umatnya juga bisa mulia gara-gara Quran. Tidak khusus kangge Nabi Muhammad loh. Kapan tongkat Nabi Musa khusus kangge Nabi Musa, umatnya tidak ikut hebat, nggih mboten? Tapi umat Nabi Muhammad hebat gara-gara Quran. Imam Ghazali juga hebat gara-gara Quran. Imam Syafi'i juga hebat gara-gara Quran. Imam Hambali, Imam Hanafi, Kiai As'ad almarhum almaghfurlah, Kiai Syafaat Blokagung almarhum almaghfurlah, Kiai Haji Hasyim Asy'ari Tebuireng almarhum niku hebat-hebat goro-goro memperdalam isinya kitab suci Al-Qur'an. Bukan khusus untuk nabinya, umatnya pun bisa ikut hebat. Anak kok pengen hebat, kudu bisa ngaji Quran. Dan ketika anak sampean bisa ngaji Quran dan itu dibaca istiqomah, itu benteng menyelamatkan gangguan setan dan benteng kangge nyelamataken iman lan Islam. Paham betul? Soal nanti posisi anak sampean jadi apa, monggo. Tidak harus jadi kiai, tidak harus jadi kiai, bisa jadi tentara, bisa jadi polisi, bisa jadi pegawai negeri, bisa jadi pedagang, bisa jadi pengusaha, tapi pegawai negeri kang soleh, polisi kang soleh, TNI kang soleh. Parang maning saya niki, TNI dan Polri sudah promosi di mana-mana. Pokok lare apal Quran minimal 10 juz lolos jadi polisi. Lho niki. Kepolisian, Kapolri kepingin punya polisi-polisi yang soleh-soleh. TNI, Panglima TNI juga begitu. Anak kok apal Quran 10 juz, daftar tentara, lolos. Jadi polisi cepet lolos. Tapi tetap diukur standar. Standar dhuwure sakmene, awake sehat itu harus. Kayak apal Quran 10 juz, larane pendek ketika melakukan. Yo repot, Bu, ngene iki itu ukuran tetep nggih, ukuran kudu sakmene senti, kudu anu niku tetep nggih. Iya. Untune gowang tasing kudu diteliti tetep nggih. Untune gowang tahing asli ta mboten, terus sikile ciri ta mboten niku dadi ukuran-ukuran tetep nggih. Dadi monggo diperdalam anake. Engko kapan wis polisine apal Quran, tentarane apal Quran, camate yo apal Quran 10 juz, lurahe gediku. Kapan lini-lini semua tempat-tempat diisi anak-anak kita, pasti nanti 50 tahun akan datang negara menjadi baldatun thayyibatun. Sopo sih yang demen anaknya dadi polisi, bisa khutbah nang masjid, pakaian dinas tapi khutbah, pakaian dinas tapi ngimami. Kon maca berjanji bisa serakalan. Ya ora nggih? Masih polisi, masih TNI. Apal berjanji, apal simtuduror, ya. Sopo yang demen duwe anak bisa ya Sayyidi ya Rasulullah ya man lahul jah indallah innal musi inna qad ja'u lidambiya Astaghfirullah. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wadinal husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Masih dhewe kan masuk kalam pikir kok. Lengkap sak terbiang. Pokok ali-ali aja kelalen iku ben. Ali-ali kelalen luput kabeh gitu. Jadi negara sangat membutuhkan generasi-generasi yang soleh dan soli, diawali oleh anak-anak kita masing-masing. Gimana? Jadi anak-anak kok kudu ana dadi polisi dulur, kudu ana dadi tentara nih. Tapi pinter ngaji, bisa maca Quran. Iku insya Allah kapan ngoten mosok suwi negara iki dadi apik. Nggih mboten? Dadi kok kepengin ngerubah Indonesia, rubahan toko anak-anak reko dewek-dewek. Anaknya sing kudu bisa ngaji. Kapan bisa ngaji? Larikin didik lari soleh. Dadikan polisi. Ngoten lho pun, lebonono polisi niku. Tentara dadekno tentara anak reko pun, dadekno pegawai negeri niku pun anak reko, tapi pinter ngaji. Iku hebat mungkin negara kapan ngoten nggih mboten? Nggih. Kapan cuma ngobus ben, tapi anak yang bisa ngaji Quran, anak digenengaken ning sekolah, yes yang bisa arep ngerubah negara dadi apik angel terus. Cara ngerubah masing-masing dari anak-anak kita ini harus bisa ngaji dengan baik. Mugi-mugi sekedhik keterangan kula niki dadosa tambah ilmu kang manfaat barokah nggih. Lan muga-muga kegiatan yang sudah dikelola takmir yang baru ini, takmirnya masih muda-muda, semoga saged istiqomah nggih. Bisa istiqomah kelawan dukungane panjenengan sedaya. Muga anak-anak putu kabeh dadi anak putu kang soleh lan solihah, anak putu kang manfaat dateng agama, keluarga, nusa dan bangsanya. Allahumma liridho illah wa bisyafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqduna biha min jami'il hajat wa tutahhirna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat fil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'alna wa auladana wa dhurriyyatana wa talamidana min ahli al-ilmi wa ahli al-khair wa ahli al-Qur'an wal hadis wa ahli tafsir wa ahli taqwa wa ahli istiqamah wa ahli sunnati wal jamaah. ولا تجعلنا ما يوم كل شر وضير يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافتهم من الفتن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.